Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lanjut part 2 iki yo Kang Men yo. Ceritane lanjut. Lanjut iki lho. Persiapan lebaran iki lho. Persiapan gawe engko bengi saiki racik-racike. Nek langsung racik engko bengi ya sida suwengi sampe setelan matane gak rampung yo. Makane tak cicil-cicil saiki engko bengi karek mateng ngene. Ngono yo. Dadi wektune iki cekno ora notor-notor banget. Lho, iki lho. Aku tuku sekengkel ngene iki telu, digawe kuah bakso ya. Bakso barang iki ceritane. Ceritane bakso barang, mergo dok mlete saiki. Ada bakso barang. Menune apa ya, Bandung? Menune iki bakso, gado-gado, opor ayam, ambek lontong sayur. Lho, tak sudokno sampean menirene ya. Aku iki koyo aneh ra gawe kupat lur. Kupat iki nggon aku iki janjane ra tak seneng ngono lho. Senengan nek lontong. Iki gawe lontong ngono lho. Mbok kurang sedep ngono ki ana ya men yo ambune iki ya men yo. Kok keliru ambune iki tak ambune iki opo sih lata. Wes ngono ya iki tak sisihno dhisik. Lho, iki sambel goreng manisane iki tak oncek-onceki dhisik. Iki selada meneh jagane gado-gado. Terus ngombene gak lali lur gawe es kuwut lho. Iki lemone lemu-lemu sayae kaya aku. Iki gawe es kuwut meneh esuk iku. Terus iki bumbu kacange digawe gado-gadone lho. Prepare tok iki berarti Prepare tok. Dadi kita oncek-onceki kok ngene iki tak rajangi to. Tak rameti sik mbek uyah mari diumber sik lebokne kulkas. Engko bengi ben gak nonop-nonop ngono lho lur. Soale masak iki engko bengi, masake soalé nggodhog lontong barang ngono lho. Dadi niku cekno gak biayaan ngono. Semuanya panasan. Iki dirajang kabeh ya, Mbak ya? Ya rajang kabeh, Mak. Rajangi wortel lur, lho, tak rajangi ngene lho. Engko bengi enak karek godhog-godhog ya. Kare cemplung-cemplung ya, Mak ya. Cemplung-cemplung. Aku ya lho, Rek. Lho ya rajang-rajang. Ket isuk jebret lho. Ora micek ora apa ya kaya gak mari lho. Janane bengi kabeh kepiye jajal lo? Ya. Wis tambah gak mecicil tambah setelen. Waya wong Salam-salaman dhewe turu ngene. Ah. Iso melek matane. Mangan. Sampe juga dhewe ya. Aku tak turu mambung isungi gak turu lur. Turu wis salah gak tayo. Wis omo iki lho banyuhe. Iki ya. Mak tak bono kabeh ya. Iya dilebokno kabeh ae. Bismillah. Ya iku Dodo bakso. iki dodolan bakso meneh lur. Bakso mit eja ya. Skengkele kayak balungan Sedep iku ja. Wes. Nyono sekengkel iku sedep. Oh, kayak tetel-tetelane ngene iki lho, Lur. Ngono aja engko karek nek wis setengah mateng sing daginge dijokok jagane manis ayo. Oke, Mak. Tak dudukno lur iki lho baksone. Iki bakso engko dikeki tahu putih, tahu goreng, terus iki gorengane lho, gorengane nang kene iki. Dadine engko bakso, tahu putih, tahu goreng, gorengan. Wah, pergel apa awak iki saya panas-panas mangan sing panas tambah enak seger ya lur ya. Ngombene es kuwut. Terus bumbon-bumbone lur iki mau wis tak lho, bumbu opor iki mang wis tak guwongsoi yo tak apa tak dewek-dewekke ngene iki engko cekno ora kesuwen gongso bumbune iki soalnya suwe lur. Bumbu apa iki manisa. Ana tulisane dhewe-dhewe. Bumbu gado-gado. Weh, iki bumbu apa iki? Bumbu bakso. Wis jangkep kabeh iki kok karek plek-plek ngono lur ya. Iki nggodhog endhog jagane gado-gadone. Digodhog sik endoke ya lur ya. Wes ngono wae engko maneh lanjut maneh. Engko ora usah bengi-bengi men lanjut iki men. Mari-mari asar ngono lho. Dadine engko cekno iso ndelok wong takbir keliling ya. Ya lur ya. Ah, iki karek mathoki ayame lur lho. Iki Kang Men iki lak seneng ayam Jawa. Jarene kok mambu pitik. Adi mosok pitikku mambu wedhus ya ora tumun-tumono ta. Kok iki lho tak tukokno ayam sotoan iki mang. Lho loro ngene nang diopor ya. Kang Men iki mbuh ilat-ilat aneh. Aku mlek dhewe ta, Pak. Nek mblek dhewe ki tambah ra reblas tambahan lur. Hi, geri jarene ngono.
Rasa gede-gede ya men cilik-cilik ae. Ora usah. Wis lho iki wis kepotong kabeh, saiki ayo tak umbahe dhisik. Kok Pak Binan dhuwur iki lho delok nah. Wah, Gawe iki. proyek. Tak kongkon leren iki lho, ora gelem anggit sampean lur. Tak kongkon wis Kung meniki bodo, riyaya, leren sikik. Dikon leren ki ra gelem dari awakku iki tambah lara kabeh. Jare ngono. Kayak mau nang ndukur gawe apa iku? Ora ya. Gawe kandang ta gawe opo kayak iki? Nah, iki lho, Lur, ijake nggae kuah bakso ngene iki lho. Lho, wis mari kok ini rek. Engko bengi kan diicipi lah supaya buka. Loh, mantap toh. Ono iki ya, Mas, apa? Sum-sume. Cocok nggak sedotan. Wis lur, saiki bagian perlontongan. Mari ado suweger saiki gawe lontong. Ngono lur. Iki engko dijegonaken nek lontong ra kate nunggoki lur. Angger dijejeli kayu ae cangkeme luwenge iku wis engko mateng dhewe. Engko mari ngene tak sambil gawe lawune ya. Iki engko karek ngopor ya gawe bumbu gado-gado barang. Sedino iki Kak. Alah mandek-mandek. jan wis tangi. Pitik durung kluruk aku wis mecicil sampai pitik balik merem. Aku urung turu tak kandakno sampean iki. Leh, cah wis mbuh. Nah, Jawa gerong ini lur. Iki banyune sumep lur. Wis mendidih nek cara bahasa Indonesiane iku ngono. Nek bano iki ngodhok lontong iki suwe lur, sampe 4 jam barang. Delon kayune, ngalang-ngali blabakan sing digo encik-encikan kae. Nah, wis lur, akhire 5 jam sudah. Lontongku mulai jam 4 sampai jam ini. Wes saiki ayo dintas. Tuh, lemu lur lontong iki koyo banu. Wis sampai entek banyu rong timbo iki mau. Wes lur, saiki bumbu gado-gadone siap diumpakno. Iki santen iki lur. Iki bumbune lur ya. Engko tak dekek nang deskripsi lur wis sampean gak usah takok. Lah ngendi lho Banu kok gak ono bentuke wis rasa bentuk-bentukan. Sing penting wis ledeh ngene iki wae. Lah iki kentange. Iki mah tak blender lempun mbok soalnya nek diulek kadang cek prongkol-prongkol. Lho nek iki nak lembut ta. Udeke dhisik lur. Mbok udeke. Wis temenan. Nenek gayung. Nenek gayung temen. Ngene iki teko 2 meter teko nggone keren ora kepanasan. Emang wis skincare-an bengi-bengi jare. Kok medhek-medhek nang nggone keren. Lah ya rugi lho. Skincare ku iki lho meluarang lur. 7.500. Wis ngene iki lur. Hah, wis lur, jeda dhisik masake ben ora ndok bengi tetek yo. Menesuk iku cek ra mambu ngono. Betul. Ya kan ya Ja yo. Heeh, Saiki saiki ditinggal digawe ngene bungkus-bungkusi iki. tape. Iku mah tak gawe, tak tinggal bungkusi Buah. buah gawe cuci mulut nek bar madang. Ngono lur. Dadine kok wong mangan iki cekno gak enek ngono lho, soalnya kan sane jancik. Arek nang koyo ngono iku dapurane wis ngerti makne cangkeme bejat kok dikaget-kageti ae. Kok iso iku lho. Padha Lah iya. kagete, Mak. Nah, misal iku jagangan sing genah ta lakon niku ja. Iki tak toto minggir karo nyekel Ya lagi. iya ta lah wong dinggre ndok tengah toto minggir lur. Anjene jaki gata ya wis tutup iki ae. Wis tak tengah-tengah no jare Kene, Mak, tak pangkoe, Mak. Wis. Nah, wis tak pun lho, Mak. Njembalik ngene ku. Kok iso? Wes lur, disiapno perbumbuane iki wayahe masak-masak ya lur ya. Masak apa iki Mbak Eli? Sambel goreng manisa, Lur.
Nah, mantap ya Mbak Elis ya. Iya, Iki aku mantap. direwangi Mbak Elis. Mbak Ica kae mersi santen. Ayo Mbak Elis wajane ndi iki? Iki wajane Lur. Ya ya dimpakno. Nah, mengkreng kok wonge ngene. Wis Lur. Ayo kowe ngorek bumbune ya. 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 Bisa tele, weh. Mbak Elis iki masih cilik, aja kuwatir lho, wis ahli masak ya. Biasanya aku iki gak masak, Mbak Elis sing masak dhewe. Ya iso ngesop. Iso apa ae, Bro? Bisa nyoto, bisa ngesop, bisa bakso. Bakso aro mie goreng. Senang di nang TikTok. Ayo Mbak Angel yo. Wis iki biasa ae lakone sing masak-masaki. Nang kono aku njaluk kepiye? Hah. Bacok Lur tangane. Iki lho Lur, tangane kena bendo. Wong ngene ya tangan-tangan dibendo. Aku ora boto dagingmu. Aku wis daging dhewe iki lho. Beneran daging Gak, lho, Mas. daging kuru ae kok ge opo. Iki Lur, brambang bawange digongso sik. Lho, lalah, tukang masak kok wedi mencolot iku kepiye? Ayo nak digongso. Engko gosong ya. Iya lho. Gongso sing Aku lek bangsa iki gak seneng lapo cemot kabeh. Lho, kok iso gongso cemot-cemot iku ya cangkeme sing cemot, apane sing cemot? Apa nih? Bumbune. Bumbune ta sing cemot lho. Maksudnya dhek iku acak-acakan ngono lho rayakno cemot kabeh jarene. Jadi kok masak soto ya? Lah ya ngono kok jemak soto. Soto apa senengane kita lho? Soto apa? Soto apa, Lis? Enggak tahu. Soto ceker. Oh, soto ceker kamu enggak tahu. Mak aku sugekno soto ceker mbek ndas senengane iku ngono ku. Digongso sampe tanek, Mbak Elis. Ya tak tanek. Lah ya, apa bumbu kok disentak-sentak lho. Ya apa arek iki wis. Nah, iki saiki bumbune iki engko digorno Mbak Lis. Ya pun diturun. Ayo kan dijegurno sak pancine ngene iki ae, sak mangkoke. Iya iya iya. Oh. Iya. Nah ngono, njegurno kok takon ya apa gak ya, Lur? Aku wedi kok sisane iki tumplek. Ya gak. Wis ngono kuwi. Iki gorong. Ora apa-apa engko tak resikane. Wis resik gini yo. Wis Lur. Iki bumbu sambal goreng manisa Lur. Dadine iki bumbu sambal goreng manisa iku ana sing dirajang brambang bawange terus sing bumbu halus engko tak dekek nang deskripsi ya. Nah, diworek sampai rata sampai tanek Mbak Lis. Oke, tak puter-puter sampai tanek. Sampai cemot kabeh ngono Iya. Sampai nang pinggir. Ngene iki pasukane akeh lho rek masak Lur. Ana Mbak Ica, ana Ade Angel, ana Mbak Elis wis komplit. Iki kecuali Mas Bam. Mas Bam iki ora melok ngumpul, mergane nang gone Ayang Beb. Mas Surabaya, marani anake Lur, ya nang gone mertuane. Mene Bali bar yo ya. Wis Mbak Elis wis tanek to? Ya wis tanek. Wis tanek. Saiki wis tanek Lur, karek wortel dijegurno ya. Tak jegurno ya, Bro. Ya. Wi kuning, oranye. Lah kok buta warna. Wis diaduk sampe rata Lur. Gak ilok lho, Ma. Napane gak ilok? Ngelokno. Oh. Buta mata. Buta mata. Buta warna. Buta mata jane. Mane jelane buta mata kepiye? Nah iki Lur tahu mbak tempene jegurno. Ayo Mbak Lis. Diudek saiki daginge sing wis godhokan iki jegurno pisan. Mantap. Kecemplung. Nah. Wes, Man, iki mamae. Gak iso aku abot. Abot. Halah. Ya iki jenenge menyerah ya, Lur. Iki isiane iki tahu, daging, tahu tempe. Ngene Wis, Lur. pokoke Nek akeh. urang kok ndak alergi ya Mbak Elis yo. Wis Lur santen iki njegur. Jegurno santene Lur. Hop. Kurang gede mak adae, Mas. Wis ra apa-apa, engko santai. Engko digawe opor. Oke. Wis sakmene iki. Mak koyo aneh kakean daginge deh, Mak, daripada sayure. Ora apa-apa, lebaran setahun pisan. Arang kadang mangan iwake sing akeh, mangan proteine sing akeh, cek kuat mlaku onjong-onjong. Ngono ya, Mak. Ya iya lho. Jan kok nek mangan sayur tok ora ana iwake kok bingung golek iwake. Nah, iki sayure manis ae Lur dilebokne iki Lur. Oh, iku jenenge manisa ya, Mak. Mosok iki nganu stroberi.
Duh, kayak ngene Lur. Iki meneh gigih mangan lontong, enak. Duh, wis ngene wis campur Lur, engko karek dibumboni nek sumop. Wayune ra jamak iki lho delon rupane. Halah, gare wis kudu nyekrop ae. Endi Lur tak gak? Ai takut. Sita ndi? Wes iki. Pindah iki Panu. Dipindah Lur, gak amo ternyata. Tak pikir cukup, ternyata gak cukup. Ya wis iki nggae panci andalan ya. Mbak Riz, berdiri dulu Mbak. Minggir sik kon Nyil. Ya. Angkat no langsung munggah wae. Bismillahirrahmanirrahim. Awas mak tumplek mak, wedi aku. Wis, ngene iki wae iku digawe ngopor ae iki. Kabeh ya. Ya lebokno kabeh. Nah. Wis, nek kurang ditambahi meneh santene. Oke. Nganune sutheke ndot ha. Lho piye kowe iki wong gurung ana dingklek kok dilingguhi. Oh lah. Bocah, untung ra jempale kon mang. Nah, wis Lur iki wis karek mbumboni ngenteni umep Lur. Karek umep ndang terus mari ngono dientas wis ngene wae. Iki lombok abang karo lombok ijone jegurno ya. Wis mantap. Nah kok kemayu temen kon ning udek. Semut mah. Semut. Oh iya, ana semut gramang. Lho. Yo ganti iki teruse. Wis Aku duduk. lagi memasak ramuan iki Lur, sapa sing mangan bakal jatuh cinta sama ini sampai makan sedunia. Modele. Kok kepeden? Sing masak sapa? Sing masak lho Banu. Aku lho. Iki gak ngicipi ya? Iya. Ngicipi nya, nanti cicipi. Ngapa sendok lek ngicipi? Sik ya. Heeh, golek sendok kono. Lho, iki bocil iki yang ngono melok ngudang ambek tangane dibangkik nang mburiku. Lon. Chef Renata mau lewat ya. Sorry, Mak. Iki aku lagi collab sama Banu Gomez ini. Wah, ini berapa tarifnya? Flat cut-nya mahal loh. Berapa? Terserah Anda. 1 juta. Oke. Aku kasih 40 miliar. Oke. Disebuli saya gak langsung diterunyuk ae. Rada rono. Nah. Wong ngicipi nah katanya disosor ae padane. Ya apa? Kurang apa? Kurang Cobain apa? dulu deh. Duh, ya apa? Gak iso. Chef Renata apa iku? Kok ora iso ngicipi ya dicipi iki dirasakno, kurang asin tak kurang opo lak Cobain ngono. aja, aku nggak bisa rasain. Kurang manis, kurang asin. Ya itu maksudku. Oh my god. Yes, nah duduk. Sik, Mah. Kering Apa? mataku. Kelilipan matamu. Perih mataku. Matanya pedes lur. Wes. Nah, iki terus diapokno, Mak. Ya, dintas iki wis mau ya apa awakmu sing ngentas ah? Saya Lah, mengundurkan apa? diri, saya Kok tidak mengundurkan bisa. diri nek suaya abot-abot mengundurkan diri. Wes salah chef model opo ngene iki? Chef Model model jamet. madel. Model jamet jane. Wes lor iki wis umop ya wis mateng. Saiki tak entasi dhisik ganti ngopor mari ngene ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo wis iki diusung Iris. Sik, jalan. Oke. Jangan banyak-banyak. Kamu Angel bisa ndak? Kene. Kok ireng. Oh, gak sih. Wes kono iso gak? Kagaan lho. Wes kena budal. Wes lur tak tinggali ngopor lur. Wes pokoknya aja kuatir lur, iki bumbu-bumbune iki lur, meneh tak dekek nang deskripsi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki wingi lah ya wis tak gongso, tapi nek katene masak iki digongso maneh, gak ngono ah. Iki lur, kaldune godhokan ayam iki dilebokno ya. Lho. Wis tak sakake sithik wae. Nah, awas mencelat. Nah, wis ngono. Iki ayame mau langsung dilebokno. Ayam Jawa iki. Iki ayam Jawa, ayam kuning. Ngore ayam abang kok ayam kuning bareng iki lho. Kepiye? Soal kang men iku nek pete Jawa ora mangan lur.
Domonge aku iki wingi nek pitik Jawa ngene aku ora tuku, nek dhuwur kae akeh pitik Pak B. Wingi tawani Pak B arep mbeleh 3 pembeleh pira ngono. Ha ning angga iki krungu jeneng aku wis ora mangan nek pitik Jawa jare ngono. Wis mending tuku wae daripada ora mangan ya lur ya. Iki diplepek ambek bumbu dhisik lur, engko terakhir kayak santen. Lur, ngene gurung ono santene wae. Wis tiplek-tiplek kaya ngene lho lur, delokna. Nyocil, goceki. Iki santene tak lebokne. Apa? Perawan. Ya. Santene mlebu lur. Wis mantap. Wah, ini bukan oranye lagi jadi kuning ini. Duh, lur, sedepe talah. Ngene iki nang disantap ambek lontong. Aduh, enak seru. Gak sabar mah meneh mah. Lah lek saiki oleh kok lapo dadak ngenteni meneh. Oleh. Angko aku mangan. Yo. Apa re nyuwalut. Wis lur, wis mari kabeh alhamdulillah. Saiki wayahe ngentas. Mari ngono tinggal ngliyep biar sedelok. Matane wis setel, kira-kira melek. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Awas numplek mah. Ora. Wis lur, mari alhamdulillah. Ya, kene cil kene kate mangan. Juga lontong ngono tak irisno. Ya engko ae. Lho, entene iki lontong adem ngono ah. Gak aku kapene turu kok ae. Kabeh turu mangan jangan ngeteh njaluk mangan, saya kate turu. Wis kono nek turu nang turu, rasa pijet lho ya. Angger turu njaluk pijet lur. Sampe negerang iki ket mulai lahir precet sampe tuwek iki lho, delon sik njaluk pijet nek turu iki. Wis lur, iki lah yo critane iki wis mari sembayangan. Dadine awak dhewe sekeluarga iki njaluk ngapura nang sampean kabeh ya lur ya. Mbok menawa ana sing salah utawa sing disengaja lan gak disengaja, sepurane sing akeh. Muga-muga salah awake dhewe dilebur dina riyaya saiki ya lur ya. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ayo lho, tak dudono nang jero kene ya lho ya. Wingi masakanku kae lho. Urung kok bendudono nang sampean kabeh. Saiki wis mateng tak dudono. Ayo. Ayo, Cang. Ayo, Mak. Ayo. Iki lho, sing nang ngene ruangan kene iki ya wis ana dhewe. Mergane kok biasane wong-wong iki lho nggone ya ana sing nang kene, ana sing nang kono, ngono. Lah iki masakan iki. Iki lontonge, iki kerupuk gado-gadone, iki kerupuk bebas sak karepe sing njupuk. Iki opore. Opore lur. Lho, opore ginuk-ginuk to. Terus iki sambal gorengi manisa lho. Iki gado-gadone. Gado-gadone iki wis tak wadahi ngene iki lur, wis tak cap ngene iki ya tak sudukno sampean. Lho, wis sak sambele, sak sembarangane wis kene kabeh dadine enak men ra bingung le mak karek ngangkat. Terus iki baksone, iki lho baksone. Dibukake ya men ya. Baksone iki lho, tahu gorengan, ana bakso, tahu putih wis campur-campur. Karek ngesoki dodong. Engko nek sing gelem lontong cek ditambahi lontong ngono. Terus iki ngombene lur, iki ana sego. Ana sego bek menawa wong iki kepengin mangan sego ya monggo iki segoe. Nah wis iki tak totone dhisik lur, mari ngene tamune do teko ya. Oh, iki wingi Ija sing gawe lur, puding-puding iki lur. Toto sebelah kene iki lho lur. Lah aku wingi iki to ora merem-merem gara-gara lapo? Nugli buah iki lho. Lho, nugli iki gara-gara gak turu-turu. Maksud iki apa sih lur? Tak gawe cuci mulut ngono lho lur, tekno gak ya apa cek amis ngono lho. Duh kok angel ya lur ya, iki nek buka kadung rapet iki lur. Duh, ngene iki lho lur, ana melon golden, semangka ambek anggur ijo ya. Wis kadung pecah lho, lah kan men iki kurang ajar ngono ku lah. Ora sembodole ku mesti calon nang jagane kon kok isoke iki lho. Wis lur ngene iki lho, engko ditokno maneh nek ana apa jenenge pinggir kono, engko ge stok ya.
Nah, wis sampean kabeh kate dolan rene. Monggo dina iki ya. Nek meneh rauman aku wis ra weruh ya. Nek kate gawe maneh mosok aku mecicil maneh sewengi. Sepuro napa ngadeg jarene kok ngadeg maneh kepo. Nggih, padha-padha lahir batin ya, Le. Pira-pira luput ya ngapura. Nduk, pira-pira luput ya ngapura ya, Nduk ya. Nah, iki lakone lho. Wi, lahir batin ya, wi. Mas, lahir Les proses batin. ya Lek ya. Mbak Lin, Aziz. Loh ini loh. Iki lho Lur. Iki anak isi. Iki lho lho delon saiki lho anak elek sudir iki lho delon lho. Aziz, ki anak elek sudir. Ra gile iki, mbok Bening toh? engko lan omane ya mbok meneh ngono lho. Bening to anak elek sedir. Bening lho. Heeh. Nah, iki lho iki malah sudir sekat balik, maya mari madang barang. Sak anak-anake dodoyan madang, seneng aku ngene iku lho. Iki saiki kare aku wayahe kate mangan lur. Sik, tapi anakku durung ngombe nodem. Ket mang ibu tae. Ini ngenteni rek engko rek. Soal iki lur, awake dhewe kan kate mangan ngono. Dadi niki masih gak ngono nek Bandung iki rutin setiap dino. Setengah jam sadurunge mangan ki mesti ngombe nodem dhisik ngene iki ya. Ngene Lur. Loh. Kayak Bandung iki lur, suweneng temenan. Ternyata sing tuku nodem iki akeh lur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wes aku melok seneng nek sampean kabeh ku padha sehat. Aku suweneng lur, matur suwun kabeh. Matur suwun sing akeh ya lur ya, matur sampean kabeh. Wis padha ngonsum sing ngene iki. Padha mek Bandung. Bandung ki selalu ngene iki ra kena ketinggalan. Dadine aku ki wis aman, gula darahku ki normal-mal nggih sampean lur. Pokoke dijogo mangane. Pokok dijogo pola mangane. Dadi sampean nek kepengin membuktikan bahwa nodem iki iso ngurangi gula darahne sampean, sampean kudu jaga pola makan. Gula ro. Kudu jaga pola makan. Dadi niki mangane aja akeh-akeh karbone, terus bengi. Gula-gulaan. Iku aja mangan, aja ngemil, aja gorengan, aja ngombe-ngombe teh manis ngono kuwi aja ya. Sampeyan tak kandhani bahaya. Wong ora duwe kencing manis wae nek ngombe teh legi terus-terusan ya dadi duwe kok ya. Wes ngono ae pesene Bandung iki ya pokoke sampean kabeh ku sing rutin supaya gula darahne awake dhewe iku tetep stabil ngono lho Lur. Nek stabil iku ta sampean masih arep mangan apa dhewe ora wedi. Wani tapi aja akeh-akeh. Wis mek ngono tok pesene Bandung ya Lur. Ketemu keluarga besar iki lho. Mana? Ya ya. Wis koncene lanjut kok mana wis iki aku tak idak-idak legrek iki lho awake lur. Wis alhamdulillah badone wis mari karek legrek iki. Wis ngono wae cukup sampeyan videone Bandung dolong donga dening wae ya dolong ya. Dongan nang duwe nggone mugi-mugi sampeyan keparingan seger kuwarasan doblaine par rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.